Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad qala Abu Sulaiman Ad-Daruni. Lan teman-teman ngendika sapa Pak Sulaiman Ad-Daruni, kang bangsa Darun. Al-ikhtilam ukubatun. Utawi ngipi metu mani ya. Ngipi sampai keluar air mani. Anggone cah lanang-lanang biasae iku ukubatun siksaan. Siksaane maksude ndadekno mlarat yen enok kene banyu gampang. Bareng kena ana arah banyu wangel, wah. Cok kelongkongan. Gak nemu banyu digawe adus. Wa inna ma qala bidan ngendika sapa Abu Sulaiman. Ngendika dalika mengkono-mengkono al-ikhtilam ukubah. Kenapa Abu Sulaiman sama ngendika ngono? Ngipi metumani itu merupakan siksaan. Li'annahu karena saat temennya ikhtilam iku yamna'u bisa nyegah apa ikhtilam min ibadatin sangka pira-pira ibadah kasiratin kang akeh. Soalnya ngipi metumani apa kan mutu ngipine sek sore jam 10 dalu, waduh sampai pagi gak nemu banyu, gak iso maca Quran, gak iso sembahyang. Nuh. Sebab li ta'dzir Gusti karo angel adus. Adus angel banyu gak ono, arep ono ya iki critane iki. Fi kuliah han dalam skape tingkah dalu-dalu ndolek banyu angel, saiki karep tek cur. Paling penak pondok kene. Banyu mili terus gantek-entek. Ayo pondok liya banyu kebingungan. Adus sak pegere ngombe karek metek gak usah bayar. Nek ndi ana pondok ngombe, banyune sama dengan aqua. Ditotong nganggo mesin kesehatan. Karek ngombe. Kanaumi kaya turu. Kanaumu kaya utawi turu ya. Fan kan, fan ya. Fan naumu utawi turu iku mambaul afat sumbre piro-piro resiku jare saiki ya iku turu iso ngono wasiba utawi warek iku mujlibatun bisa nekaaken lahu maring naum nek weteng kuareken kudu turu ae kekuareken waljo utawi lesu kumungkoti atun bisa ngilangi napa ya medot ngilangi lahu maring naum wong nek utenge lesu gak ngantukan nek utenge warek ngantuk ae ngene iki perbandingan kanggo ngonoku sampean gawe perbandingan diulak-walik mergo siji wong siji jare dalile pondok Sunan Derajat siji desa siji cara gak padha niku gampangane. Al-fa'idatu sabi'ah utawi faedah kang nomor 7. Kanggo weteng lesu lapar. Iku taisirul muadzabah alal ibadah. Gampangaken netepi ing atase ibadah. Biasanya nek weteng gak warek masih ngaji yo gak ngantuk, nek weteng warek ngantuk sampe. Penak. Nah kadang cuma mangan disik, engkau mari ngaji mangan. Final akla saat temennya mangan, iku yamna'u nyegah apa aglu mingkas rotil ibadah, so gak kayak ibadah. Warken tuh maksudnya untuk gini. Iso garai sama ngaji ngantuk. Loh gampangnya begitulah. Di anahu kerno saat temennya aglu, yaklu yakhantya taju mbutuhaken apa aklu ila zamanin maring
pirang-pirang mongso nek weteng waro wae. Lere istirahat. Kadang-kadang leyeh-leyeh mergo mari mangan warga, mungkin mari mangan langsung sembayang. Ga iso warken, istirahat dhisik. Iki mangane wong Arab kono cah mangane ku akeh, dhisik mangane wong kene. Nah, kaya apa? Wong biyen aku tau ana guru nok kene 20 tahun yang lalu teko Arab. Ping ulang nok kene ya, sekali mangan pitik sitok tek. Tak bombong pitik sitok kentek ya. Wong sitok dipangan, iki menungso tak celeng ngene. Nok kene. Lho. Dadakan ngulang nok kene iku cah pinteran muridku. Mbek guru sing teko Mesir biyen iku. Loronan. Dibantokno negara ngulang kene. Tak pindah ning ngene Win Malang ngono. Wis pindah ana wae. Aku koncoku kabeh korona ae. Iya apa? Nek kene ngulang ngulang Quran tambah gak iso, ngulang Arab gak iso, Jawa gak iso, cara Indonesia gak iso, Inggris gak iso, lha terus apa cara Arab e? Tau kene bantu guru loro teko Arab. Nek kene gak sampe sak lagi apa nek naik pitik mangane akeh. Tapi gak iso ngulang, ngulang apa gak iso. Ternyata pengangguran nok kono. Sing tepak iku lho wong kene ngulang nok Arab. Aja ngarep ngulang nok kene, kene tau ya. Sajane gelem oleh pirang-pirang bolak-balik. Tapi iki opo? Kene kakean guru lulusan kanca sampean iki sampe numpuk gak di penggawean. Kok ngono ngulang nok kene. Kuwi gampangane. Endi ya? Ya ta ila zamane ya sustahilu fihil akal ya. Yastahilu fi al-aklu yastahilu kang kerepotan ya maknanya juga bodondur ya sopo wong ngono gak ono rejeki fi ing dalam zaman bil akli sebab mangan bak kuarken lho butuh istirahat butuh apa warubama yahtaju kadang-kadang butuh sopo wong ila zamanin maring zaman maring mongso zaman piro mongso kang suwe fi sira itamin dalam tuku panganan watop khilan masak to am ayo wedok-wedok nek sama nampi mangan enak wo rem pasar rong jam dhewe mari toko pasar apa ngumbahi wae sak jam dhewe mari adang rong jam iya sampe pirang-pirang jam dipangan mek lho gak sampe 5 menit wis mari toto-toto nepe 6 jam dhewe. Iku panganan. Pokoknya panganan kene ya. Pokoknya panganan arah nggih roti nggih apa tambah bingung iki kene tak sego ae. Ya iku lamangan membingungkan dadi rata-rata menungso iki nek ndonya waktu entek ge ngurusi mangan, mulai adange, mulai tukune, mulai durung nandure ya iku. Nandur parine. Golek iwake miyange. Ha iya menungso, menungso. Urusan mangan ae. Sing diurusi rene wong yo mangan dong-donge dong diemane man enak rasane metu dadi taek buasin gandane ngono kok diurusi sampe elek iki arene gak iso gunakno akale afala takilun gunakno utek tau utek muta menungso menungso jare Gusti Allah sumayang taju ila ghuslin ilahi wong kari-kari butuh sapa ila ghus ila ghusli yati maring masuk tangan iya nek kene banyu akeh arek cur. Nah, barang angel banyu, butuh banyu gejik. Nah, iku lho gampangane mergo-mergo mangan. Wal khilali lan selilit, khilal selilit ya. Untune sing kaya untuku lho. Nek mari mangan karek daging wah, selilit entek pirang-pirang, gak copot-copot. Suwe-suwe wingi selilit gak metu. Untune sing copot kan ana ae rugi wingi sing copot malah gara-gara mangan tapi untuk sak resik itik nemplake copot malah alhamdulillah gak ngerepoti suma yuksiru mau kari-kari ngake-ngakean ngake-ngakean apa aglu apa aglu ya dirda dahu ing bola baline wong ila baitil mak maring nek kene bait ilmak iku maknane apa jeding utawa WC omahe banyu bait omah mak banyu omahe banyu
Wong Arab ganti bahasa. Wong jedhe ngopo Baitul Maq, WC Baitul Maq. Iku omahe banyu iku. Ane kene gak WC. Aku gak secara Jawa nih, WC kok cara Jawa nih apa bahasa apa tadi ku? Wah gak ngerti aku bahasa saiki-saiki. Apa dah cara Jawa nih WC? Ayo WC ku bahasa apa? Ini aku ngari apa? Jumbleng. Oh no ya. Ini santai pak. Yang kanu bolak balik ring jeding. Di kasreti surbi karena akeh ngombe nih wong karena ngombe nih akeh nguyah nguyoh ya. Podo karo kene, kene ngombe tak akeh ya. Suwengi nguyoh ping 5 carcur ya. Esok anu nguyoh ping 3 ya. Penak nih nguyoh. Ngombe nih mana nguyoh mana cek resik jero nih. Weteng gara-gara diuyoh no. Yang kanu kuala oleh mangan ngombe. Wal aukot al masrufah tapi pira-pira waktu al masrufah kang den gunak no. Dan gunakno ilaha dha maring ikilah ikilah aklu namanya, aklu mangan lau soro falamun gunakno sopo wong haing al aukot ilah zikir kanggo zikir wal munajati lan wiritan apa ya munajat makna wiritan ya wasakrir ibadah sekabeng pira-pira ibadah-ibadah wah upamane sama ngurusi mangan sama niku loh, mulai nandur parine, panene, sampai adange, sampai wah mangan ini singe digunakan kanggo ibadah, digunakan kanggo mondok kaya sampean ini. Lah kasurek tenak aga peribukubat ini wong sampean gak ngurusi nandur pari, gak ngurusi panen pari, gak ngurusi adang sego, arek ngemplak ngemplok ya. Pena iso ngaji, jajal sama nandur pari gak iso ngaji sampean. Adang sego gak iso ngaji sampean. Adang nyepuli genine. Dadi wong paling penak ya sapa sampean iki reca paling penak untuk ibadah sakake-ake. Ibadah sampean ibadah ngaji lho, sebab iku sampean wajib pinter ngaji, awas ketika iso ngaji kualat dunia akhirat. Ngaji ngarteni Quran hadis ditoto coro siji desa siji coro sama kudu iso mulai saya belajar sampai S2 lulusan pondok kudu iso dadi kiai aja kok S2 lulusan Surabaya gak iso ngaji gak dadi pegawai negeri pisan ngerakal Tegal Mas wedok-wedok iku diteni kaya ngono mau al auqat al masrufah ya. Waktu sing sampean gunakno kanggo ngaji kudu betul-betul ditoto. Olang ngendika sapa Sarius Sakoti Mbah Sari ngendika. Ra'aitu ningali ingsun ma'a Ali satane Mbah Ali Al-Jurjani kang bangsa Jurjan niku desane. Ra'aitu ma'a Ali sawi kon ing glepung. Yastafu mindu yastafu kang iku nek mut-mutan dimut ya tapi nek glepung dilebokno cangkem disedot karo yastafu apa cara jene manu glepung ya glepung iku saiki emput-emput ya ngerti emput lho jagung dideplok lembut iku arane emput iku nek iki sawitnya lho terus dilebokno cangkem dilek diarani apa iku arane yastafu cara jeneng apa emput dilebokno cangkem dilek nek jagung mangan nek sego mangan mamah iku gak dipamah langsung dilebokno terus dilek cara jone gak iso ta ayo wis kesuwen nek kapan mamah waktu dibuak kanggo mamah mani-mani nek iso sekali mau dilek sekali mau dilek iku Ali Arjujani eman-eman waktu dikai mama jagung keraus ayo kadang 5 menit gak dilek sawi kan yang bubur ya stafu kang ngelek kenapa ya nguntut ya nguntut ngelek sopo Mbah Ali mindu marang sawi mau Mbah Ali Arjujani kalau cah nek mangan gak gelem mangan sego coro kene bubur sing alus lepokno dilek tak takok no mbah sama kena apa gak mangan sego
kok mangan bubur langsung dilek fakultu ngucap sapa ingsun. Ala hadza ing atase ikilah yastafu windu. Atas tas apa nek bare istafa yastafu tas apa carane mas-mas dari tastif ngene tastif ya. Istafa tastifan ngelek tastifan. Nek bahasa anu tastif gawe mas dari endi mau ilang. Endi cakok gak nemokno iki. Lama dikri satu ilang Gusti Hadi wal hakal. Oh iku. Fi syira'an wa tawkhi summa yahtasyu. Marisan. Kok ilang ya? Kok iso ora ilang ini? Pi ditung kondur. Hah? Kula oh akeh. Oh, iki apa sepuluh iki? Iki wis konangan. Nek dolen nang ndhuwur ya bener bingung wong. Fakultu ngucap sapa ingsun nah hamala kala hadza ayah hal tastif ngemut. Lampu bahasa men kok mangan dilek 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 ngono. Gak usah dipamah. Kok mangan bubur langsung dilek kala ngendika sapa Mbah Ali Al-Jurjani. Ini sak temene ingsun hasib tu iku ngitung-ngitung sapa ingsun ya notal ngitung-ngitung. Ma ing waktu bainal bangti antarane mamah. Ilal istifafi sampai ngelek. Sampai ina tasbih moco ing 70 moco tasbih. Soale nek kapan aku leren mamah kaya jagung kraus-kraus. Waktune kanggo mamah tak ge moco tasbih oleh 70. Anek kapan bubur dilek aduh paling-paling ya tasbih kalong ping telu. Waktu tak buak-buak ke mamah jagung, waktu tak buak-buak ke mamah sate. Wis gak ngurus. Lho eman ya. Gak gelemahan sate mergo entek-enteke waktu ge mamahe. Gak lembut-lembut ngate untune kaya untuku bisa nuntut tuwa. Mari. Tadi pirang-pirang menungso iku waktune entek dige mamah panganane. Mergo untune sentek. Nasik mangan menungso menungso fama madoghat al khubus fama madoghtu al khubus mongko ora mamah sapa ingsun al khubus ing roti mundu arba'ina sa'awit 40 tahun aku 40 tahun gak tau mamah talek talek ngono ae mbuak-mbuak waktu. Nah iku lho sampe koyo ngene iki merhitung no waktu gak dibuak-buak. Masa iki entek waktu urip nang alam donya iku ditotal lho. Sampai mati tapi akeh pemak waktu dibuak-buak kanggo turu ngorok ngor ngor gak tangi-tangi. Wana fandur mongko angen-angen sira kaifa asfaqo. Ala wektu kaya apa apa cari manung murate iki ngono. Kaya apa eman-eman ngono ya. Eman-eman so Mbah Ali, ngeman-ngeman ala waktune Mbah Ali mau. Ali Aljuzah. Delok Mbah Ali. Waktu dieman-eman sampe mangan jagung pe wis moh. Kok kakean mamah waktune entek ge mamah jagung. Wis saiki bubur dilek-dilek. Mergo maca tasbih sepisan ganjarane piro, maca kulo sepisan ganjarane piro eman-eman. Ku ngerti sing diare ganjaran waktu nak dunia aku di total. Walam yudoyi orang ngelir wakno sama Mbak Ali hueng waktu alam mati yang kanggu mamah di waktu ke mamah sate waduh entek sak jam dewe ke lembut eman emanin dan ya ke moco tasbih dan ya ke moco ku oleh pengpi rawisani mau. Nah kerugian kaya ngeneki besok sama nalikane wis mati baru tahu iya ya waktu kuntek mek kanggo apa cah ngurusi panganan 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 iki mengeling no sampean hati-hati lo waktu aja dibuak-buak waktu iso dadi kekayaan sampean triliunan tahun bisa no swarga nek dimanfaatno tapi rata-rata sampean dibuak-buak tanpa guna wa kullu nafasin ta saben-saben saambekan minal
umri songo umur iu jauh haroton kono kanggo oleh berlian nafisaton kang indah laki mata kang ora ono regane saking larange lah kedue jauh haro sa ambekane bre nek sampean gunakno waduh oleh ganjaran gak karuan bisa no akhirate ki apa cah ki maca kulhu ki maca la ilaha illallah sak piturute tapi dibuak-buak gak ono gunane menungso menungso kejaba nek gak wong iman nek gak wong percaya percaya swarga percaya neraka percaya ganjaran percaya dolan percaya tok tapi gak iso mraktekno eman-emani waktu yo jangan dibuang-buang. Ndimu sampe ilang mana faya mbaki mongko sayuk jo opo ayas tau fiya mindu khozanatan ayas tau fiya mindu yento makna murad beca yento nggunakno nggunakno sopo wong wafa nyempurnakno nggunakno sopo mindu songko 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 umur ya umur kena waktu kena khazanatan bahagiatan yang gedung-gedung kang tetep fil akhir yang dalam akhirat gedungnya kumpulan dunia bro namanya gedung la akhir kang orang nepungkasane lah ketui khazana gedung sing isine duit ngono ku khazana wes guna no waktu sampe niki lo khusus waktu nok pondok kanggo ndelok ganjaran saake-ake kanggo bisa no akhirate lumayan mau sore lo kumpul-kumpul wedok-wedok pas nisfu Sa'ban lo moco macem-macem surat Yasin moco zikir sapi turuti waktu paling mulia mau bengi mulai jam 6 sampai jam 12 bengi saya guys ganti buku baru lo hati-hati lo buku baru mana ya sani buku lama ditulis ditutup mau bengi jam 12 bengi tulis saya ngapai buku baru lagi ngaji lumayan. Wadhalika utai mengkono-mengkono ayas taufiyah nah, caranya gunakno kanggo apa cah waktu cek manfaatnya ke iku bisorfi lantaran gunakno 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 umur ya umur kabe umur ila zikriam kanggo zikir mara Allah wa ta'ati lan ta'at mara Allah umur sama niku lo tiap saat tek gunakno kanggo zikir Allah Allah kanggo ngaji koyo ngene iki dadi buak-buak nok pinggir dalan ngopi 7 jam gak mari-mari menungso menungso iku arane akal gak iso gunakno gak tahu sadar dielingno nok Al-Qur'an ping 52 afala taqilun gunakno utek mentah menungso menungso mosok dikandani gak eling-eling wa pinjuk wa min jumlah timah lan iku setengah saya jumlahe setengah saya kumpulane barang jumlah timah ya ta'azzar bi kasratil akli adam ilat alat wahro wa min jumlah timah ya ta'azzar ya tayu ya ta'azzar kang piye nae maknane bikas rotil akhir antara kakean mangan yang kangelan ya wakin jumlahnya kata azar kang kangelan sopa wong uzur ya bikas rotil akhir wong sing buak-buak waktu kerepotan mergo urusan mangan wamin jumlah kullu apa itu? Oh, bekas akli mata nih kawat yang katok ya. Adawam alat tohara utai netepi yang ngatasi opara nih suci wa mula mazal masjid lan netepi padha wae mula zaman mbek dawame anane padha wae ana ing masjid adawam alat tohara wa mula zamatul masjid di antara ini gara-gara mangan akeh lho kongen
ngopo gak batal angel ngentak ngentut ngisang ngising we. Termasuk kalau nak masjid nak pondok gak iso ngurusi mangan ngaji we gak iso ngurusi mangan ini gangguan mangan itu loh. Soalnya apa ta fa innahu sak temene wong yah taju uta wong ilal khurut mari metu li kasrati syurbil ma sebab akeh ngombe banyu. Soalnya wong kakean ngombe gek ngaji sedhiluk sedu nguyoh. Kakean mangan gek ngaji terus sedu ngising. Begitulah gampangane waktu dibuak-buak kanggo ngisang ngisinge. Wa iraqatihi lan buang mak ngilang buang yang nguyoh masih wis titik wa min jumlati as-saumu wa min jumlati lan iku setengah saing kumpulane maya ta'adharu bikasrot akhir mandur ya as-saumu ta'i poso wa inna sak temene saum iku ya ta'adharu iku angel apa saum ya ta'adharu ya oh ya ta'adharu gampang apa saum liman kedue wong tak awadakang biasa nama aju aeng lesu nek wong biasa latihan lesu nek diki poso gak kroso tapi nek wong gak tau lesu mane wakas dino limang piring ya mari poso gak mampu loh dilatih kaya nak pondok poso gak kroso kadang-kadang ini sampai jam loro durung mangan ya biasa bae ini mangan sekitar jam sulas sampai saiki durung mangan maneh ya. Sampean ya pengen limo sana lho nyatane gak kroso kok dibiasakno kene gak patek mangan gak patek mangan segol maksud tapi jajan pirang-pirang lagi repote ya. Jajan sak tepake mlebu-mlebu ae kakean jajan diteri wong ngusuri pengajian gak kelan gotong jajane datang tak iso gedang lho gedang nah. Barang dibuka gedangnya durung mateng ya saya iso kayak dipangan nur konjin ya ngono lah ngomai berkasih nguwakeh kayak ngubungi gak kelar gotong cawe hidup loro gak kelar gotong berkati lho apa jongono kayak ngusuri gak disangoni aku barang di bongkar ono sih bongkar ono ya masak bolone dia tekan sangune di dalan isore gedang njero anu iki opo slamet ngono gak tak wenano karyawan karyawan gak ilang kabeh sak sangune lah sangune dalan isore gedang buntelan api enak naku kon entem isore gedang enten sangune ngaji ono bae sangune ngaji salam tempel ini entak sae mlebu ngene lah sangune ngaji aku sampe teko mah kok ngaji gak disangune dia tekan isore gedang gedang tumbuhane menungso kadung kakean pangan kok sampe mbuak-mbuak wes aja kaya aku kakean pangan sama latihan ya aja kakean mangan kaya aku biyen jaman mondok ya di terus e mau fasau tae poso wa dawamul iktikafi lan langgenge iktikaf netepi ana ing masjid iktikaf netepi nang pondok sanggep ya iktikaf tapi butuh iktikaf masjid saman poso biasa nok pondok gak mulai-mulai wadawa mutohara lan tetep suci suci teko hadas cilik wasor wasor fa'aukoti sulihi lan gunakno waktu-waktu kerepotane wong waktu-waktu kerepotane wong bil akli lantaran mangan wa asbabnya sebab-sebabnya akli sebab-sebabnya mangan ilal ibadah mar ibadah arbahun kasih roton utawi piro-piro badi badi kang akeh sama nih iso gunakno waktu sampean cah wis kasarane ngono gak digunakno mangan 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 bae ngombe ngombe bae wah oleh untung pirang-pirang kaya sampean mondok nek waktu sampean gunakno nok pondok kaya ngene iki lho iso ngaji iso ibadah iso apa untung luar biasa jajal bocah saya sekolah prei negoro ayo sekolah sampean nang sampean prek no sak niku buyar gak karu-karuan nyatane pondok gak ono penyakit gak ono apa waras kabeh kok sing nglarang
sekolah polisi-polisi ayo delok ta polisi rene nok pondok kene aman. Nduh, malah iso ngaji gak karu-karuan koyo ngene iki. Buadine akeh. Wa inna ma yastahqiru ha. Apane ngremehno. Ya ing arbahun kasiro al-ghafil sok kang lali-lali kabeh. Tapi wong sing gak sadar waktu dibuak-buak kanggo nok warung. Ngopi gak mari-mari saya pitung jam lah ya waktu kok dibuak-buak kanggo ngerokokan. Waktu dibuak-buak kanggo nek no, iki bingung lho. Lho, kok nang iki ne ilang tak ketemu. Iki tak dolek ya ngaji bingung kok iki ne ilang. Wis ketemu iki lho. Dadi ngajine nolah-nolah gara-gara barisi ilang. Wis konangan. Lho, kaya ngene penak. Ayo wong sing gak sadar waktu dibuak-buak tanpa guna goblok banget. Waktu sak menit gawe njaluk ganjaran sak gunung iso kok dibuak-buak. Kecoba nek gawe wong Islam karuane, wong PKI ini gak usah bakas ini. Aladina wong akeh lam ya'rifu kang ora ngaweruhi aladina kodrotin ing derajat ing agama. Akeh le wong buak-buak waktu nek warung gak metu-metu sak 7 jam. Gak ngerti nih waktu digunakan kanggo ibadah ke luar biasa. Ganjarane apa nih ki maca Fatihah. Ki maca Quran, ki ngaji kaya sampean. Lakin tapi rodo rido, sapa alladzina rido bil hayati dunya. Lantaran urip ana ing alam donya. Tapi sing didoleki segere kopi ya 7 jam lah ya ngono. Mangan jajan sitok enggak saiti, enggak saiti. Tergunane kanggo apa? Wat ma'annu lan tenang sapa alladzina biha kelawan hayati dunya. Perasaane bahagia urip no alam dunya keliru gede. Ayo ndelik bahagia bisa no akhirat. Jangan dibuat buang, jangan dibuang-buang uang untuk tuku kopi gak mari-mari. Qur'ane ngendika Gusti Allah ngendika yang lamuna zahirum minal hayati dunya wahum anil akhirati hum ghafilun. Ya lamuna padha ngawuri sapa-sapa alladzina ya ndur. Sapa ghafilun sik penake ndure. Zahiron ing jabane zahire katoke minal hayati dunia sangka urip ana ing alam dunia sing didelok iku lho mek glebyar ing dunia lambi apik montor apik omah apik wahum utawi alladzina anil akhirat marang akhirat hum iku utawi alladzina ghafilun padha lali kabeh lali dhewek dilungkas sampe mati bakal pindah urip ana ing akhirat gak dipikir sama sekali. Nah iku sik untung sawan mondok sekolah madrasah kaya nak pondok ngene iki sik dieling no urusan akhirate jajal sekolah umum SD SMP SMA nak Surabaya blas rasane wah sok kaya carane pleng oh nyatane lulus yo gak iso ndolek dhuwit kalah mbek sampe kalah mbek aku pinter utang trek utang opo sak piturte utang gunung padahal kene sekolah agama ya biyen nek kaya opo. Sekolah pertama ibtidaiyah nok Kranji tahun 56 wis sekolah ibtidaiyah wis sampai aliyah pindah ring Jombang sampai sekolah umum metu kon Jombang pisai bapakku ga oleh wis sekolah IAIN ga oleh mondok nok Sarang lho nyatane saya pinter mergawe kok kancaku sing sekolah nok Jakarta nok Surakarta umet mbak aku hasilku sedina podek kono 5 wulan ono oh, ae kalah mbek kene padahal aku terang-terangan kaya sampean dari pondok ke pondok yo wakot di mau wakot asyara teman-teman isyara sapa Abu Sulaiman Pak Sulaiman Ad-Daruni Abu Sa isyara ku ngandani sing dikandani sampean kabeh ila di afatin maring nem piro-piro resiko bahaya nem bahaya minasyibak gara-gara warek
Abu Sila mengelingno ono resiku nem lho gagal weteng kuarken kakean mangan. Fakola mongko ngendika sapa Abu Sulaiman man sabia dakhala alaihi man utahe sapa sabia iku warek sapa man sapa ne wong sing wetenge warek dakhala mongko mlebu alaihi ngatasi man situ afate nawa nem resiku penyakit ya nem sadar resiku nem resiku cara anu lho dudu cara Jawa ya. Nek wong wetenge kuarken ana bahaya nem afat bahaya nem. Iku ga siji faktu halawatil munajah. Sirnane to ilange rasa manising ibadah, munajah ibadah. Muga wetenge warek ngaji gak tenang. Wiritan yo gak enak nek kuarken. Kudu ngentut ae. Nomor loro watak situ hala faktu watak azuri khifdil hikmah lan angeli tak azuru tak azuri cah dikira-kira dewe angeli njogo kebijaksanaan kebijaksanaan urusan akal ya akal itu loh ini kadung kuarken wis sok lupa gak iso noto wakhir manu diangkat jaga batik kato wakhir manu syafakoh alal holki lan ketutupi rasa welas ing atase poro menungso kasih sayang ini menungso ini wong kuarken ilang li anau kerno sak temene wong iku ida sabi analikane warek wong Zona mengkonyo nawong anal holko sak temene makhluk kulum sekami holku kusibaan pira perongkang warne samun otengi warek proso samun wong wong yang warek kabe ngono gak ngerti wong do lesu gua ampungi samun tekno dewe kabe gak kuman iku lho wajib kolol ibadah abote ibadah ngaji nganto murgo wetenge kuwarken ibadah waziyatatu asyahwat lan tambahi syahwat nafsu ini gak mumpak kudu rabi wetenge kuarken hati-hati lho kuarken itu sing penting apa-apa gampangannya sing gare kepengen rabi itu panganan-panganan sing urusan jurus nafsu kaya sate wa anna sa'irul mu'minin sak temenis sekabai wa mu'min sak temenis sekabai wa mu'min iku ya duruna haulal masjid mubang-mubeng ya sapa mukminin haula ana kiwa tengene masjid wong mukmin iku senengane sapa masjid nek kene sapa pondok krasane pondok wong mukmin krasane pondok sekolah ngaji tapi asibate wong warung wong sing ngurusi panganan-panganan iku yadur mubang-mubeng simbak haulal mazabil ono kiwa tengene apa cah WC kakus WC mau apa ini utangnya warang ngisang ngising weh wis KPK gaya dalile sampean ditoto temenan urusan panganan jangan nganti sama gara-gara panganan malah hujat larat gak karu-karuan soalnya penyakit itu sumberi teko panganan penyakit-penyakit itu gara-gara salah panganan. Al-faidatu saminah, faidah kang nomor lulu, nomor wolu tentang noto panganan, aja sampai kuarken. Iku al-faidatu saminah yaiku yastafidu ngalap faidah sapa wong ngalap paedah sapa wong mingkilatil akli sanga sidi ing mangan sanga sidi ing mangan sihatal batane warasi awak noto panganan iku awak iso sehat rata-rata penyakit iku bukan kurang mangan tapi kakean mangan cek gak percaya kencing manis kakean mangan darah tinggi kakean mangan apane karek lho wongsone
rematik saya kabeh mung kakehan mangan. Cek nek gak percaya, khususnya mencret kakehan mangan. Wataf amrod lan nolak pira-pira penyakit-penyakit. Nek kapan-kapan kepengin gak penyakit panganane ditata akeh-akeh. Faina sababa saktemene sebabe amrod kasiratul akhir kakehan mangan. Penyakit-penyakit sumberi teko masalah salah mangan. Mangan akeh gak ngupakat. Wa husulu fadilatil akhlati fil ma'idah. Lan hasile. Fa inal kasnal wa husulu fadilatil ikhtilat fil ma'idah. Wal uruk. Oh dia rujukno ngarep mau. Lam hasile fudlatil akhlati fudlah ya tutu fadilah fudlatil akhlati kakean campur aduk atau campuran campur gak karuan akhlat fil ma'idah dalam usus no weteng sama nek kakean mangan adu macem-macem gak karu-karan opo ae sing mlebu iki mari iwak sate ganti iwak cuwi ganti iwak tongkol iya mlebu kabeh gak karuan ndai wetenge kaya opo. Wal uruk lan piro-piro otot-otot. Ya, otot iku sumbre kabeh lho iku. Teko panganan iso sehat mau. Sumal marep banjur lara. Akibate kaya apa nek gara-gara gak iso nata panganan malah lara mah. Yang nak nyegah apa marot minal ibadah sangka ibadah gara-gara loro gak iso ngaji. Kenapa gak ngaji? Wetenge loro. Kenapa wetenge loro? Kakean mangan. Ndak ngono rata-rata salah panganan. Nek gak dijogo. Gak iso ngaji. Wa yusawwisul qalba. Lan ngerepoti apa marot alkohol baeng ati yang bingung akan ya kene akibatnya pikiran bingung mergo loro-loro sebabnya salah panganan waya mena uminah dan nyegah apa marot minah dikir sanggo dikir kena apa gak ngaji loro kena apa loro kakean mangan salah panganan wal pikir lan pikir-pikir pikirannya gak tenang bingung perkara apa. Ya iku mang mergo lara. Kenapa lara? Salah panganan. Dijogo temen masalah panganane. Wayuna risu al Aisyah. Wayuna risu lan cara saiki ya wetah sing bahasa saiki no. Nek biyen nyeretaken semar asli wae. Nyeretaken apa marot al Aisyah ing pengupa jiwa gara-gara lara gak iso mergawe. Gara-gara iso mergawe gak duwe duit mergo lara wetenge. Kenapa lara kakean mangan sate ana wae. Wayu hawiju ilal fasti lan butuhaken apa marot? Ilal fasti wal hijamah. Cara biyen canduk jepret ana canduk iku macam loro. Ana fasdu ana hijamah. Tapi karo-karo makne canduk. Ana canduk sing lho saiki ketinggalan zaman ya canduk-canduk sing tepak saiki apa ya cuci darah apa saiki dadakan ngono lho darah iso dijojono kene ditarik metu kabeh sampe pirang literan diresiki dilebokno maneh lho saiki alat wis canggih sampe darah kotor toko kene bolongan bau ini ono dijojo ditarik tak takon jadi gak patek loro loro idik-idik nae nes metu darai no diresi balik no mlebu mana untuk kadang nae diganti nih sono no jopo no ganti nih darah sing bersih wah saya kis gak kerepotan masalah alat untuk kesehatan ikulah ceritanya gampang ane iku diucapo wayu hawi cuy usmari wadawa watobiban dokter. Gara-gara loro butuh dokter. Kenapa loro?
salah panganan, sumber loro teko panganan salah. Wa kullu zalika uta sekabeh mengkono-mengkono kabeh ucah ya. Wa kullu zalika uta sekabeh mengkono-mengkono fasdi hijama sak piturute ya. Iku caju butuh apa kullu zalik ilamu anen maring biaya-biaya. Wanafakotin podo maknane ya ragat-ragat. Apa suntik butuh duit ya. Layak lu al insan minda. Layak lu al insan mia. Kang ora amane kosong kurang penak ya. Ora bisa bebas ngono ya. Ora bisa bebas al insanu sapa menungso minda. Songko munaf muane nafakot kene nafakotin no. Mbak ndak taap sause kangelan lah kabeh iku mau butuh duit. Duit teko dhewe ga iso mergawe jungkir walik iya nek aku gampang duit teko dhewe-dhewe. Baro miyang wah leren nok tengah segoro. Wong tani leren nandur jagung, duit digawe apa cah njogo. Ya sak piturute mau njogo wetenge mau. Iya ya melarat. Gara-gara ngurusi panganan. An-anwa'in sanga macem-macem minal ma'asi sanga kemaksiatan-kemaksiatan wakti hamis syahwat lan rejang-rejang syahwat nafsu-nafsu gak karu-karuan ugal-ugal mergo butuh mangan. Iku nalikane wong butuh mangan mahal apane karek mangan larang ya. Wis tambah butuh duit gak karu-karuan. Wafil ju'in dalam ju' saiki mek sampean wis mangan murah ae nok pondok sak bungkus piro lho murah. Lah mangan nok pondok iku lho sepisan kok keliru. Mangan nok pondok ping 10 iku padha mek mangan nok warung jaba kono sepisan. Lah larang kok pondok murah warke padha ae. Sehat pisan wis gak usah marung nok jaba-jaba larang. Pondok dikepung warung ya iki. Jarno sing marung cek wong-wong kono-kono. Emane-emane duit ge marung ja larange gak mupakat. Ikulah gampangane. Wa fil ju'i. Tepak ya. Lan uga ing dalem njogo panganan ya lesu. Mau tae barang. Yam nak kang nyegapo mazalika emang kono-kono maasi. Sak pitu kulau sekabih dalik nah kan caranya kaya apa caca gak ugal-ugal mergai melarat gak karu-karan wis nek mangan ojo larang-larang maksudnya lesu begitu jangan makan-makan mahal kaya nak pondok ini lho biayanya murah gak piturute. Wah aku sampe ndelok di nak Jakarta saben iku mondok sing saulan mangane bayar 10 juta aku ndelok di gak jare wong lho. Nok Surabaya ono mangane tok 5 juta, nok pondok mangane 250.000. Cah gak mah 250.000, gak sampai 300.000. Wis warek kok. Lah penak ta? Wis iku sak wulan iku. 250.000 wis cukup ge mangan sak wulan. Hukiyaten critakno. Anar Rosyid sak temene Harun Ar-Rasyid. Lho, Hukiya den critakno. Anar Rosyid iku jamaah ngumpulo sombah Rosyid arba ata'ati baim papat piro-piro dokter Hindi toko India. Harun Ar-Rasyid nekano dokter papat toko India sing pinter-pinter warumen toko Romawi dokter toko Romawi wa Irak dokter toko Irak wasawadi lan teko kulit hitam teko Afrika, dokter kulit hitam. Ireng-ireng ngene wong iki. Pae turunan ya, turun ireng. Wako lalan ngendika sambahe Harun Ar-Rasyid, Raja Harun Ar-Rasyid ngomong karo dokter-dokter. Wong iku raja kaya ditakoni kabeh. Lias
kulo akhire liasfi supaya nyeritakno, nyipati nyeritakno. Kulo akhire sapa saben-saben wong siji mingkung sangga sampean kabeh adawa. Ing obat aladikang endi mo obat lada akang ora ana penyakit bie dalam dawa. Wis saya dokter toko India, kok Romawi, toko Irok, kok Afrika ceritakno satu-satu obat sing paling mandi. Wis sing iso waras gak penyakitan mana gara-gara obati obat apa? Kabeh kon gawe obat sing paling mandi sing kira kok gak iso gawe lara maneh sause obat iku mau digunakno. Pakola hindi ngendiko hindi adawa utai obat ala dilada kang ora ana penyakit bihi ing dalam dawa. Indi pendapat ingsun wa iku tawiyo dawa al ihli jul aswat. Yaiku ihli makna macam-macam dah. Nek kene makna kiai ku putra wali, barang sing pait iki putra wali bahan baku obat-obatan al-aswat kang ireng. Bahan baku obat sing paling top tandingane gak ono ya putra wali sing ireng. Wah, iku nek dipangan menungso. Wah, wis padha mek aku sing menang ya. Sampe dicale profesor ya. Pace, ya pace. Nah, nyatane barang dicek diseleksi iya temenan ta. Wong iso umur dawa-dawa nek doyan pace seksi pirang-pirang dadi kene lulus oleh profesor muga ngarang iku biyen Amerikanya ya kan kene Jawa lha kok menang kowe iku pace dengan dalil pirang-pirang aku buku mek ngarang sak tepake lulus gara-gara pace oleh profesor pace ini aku melok aku pace. Wakol al Iraki ngendiko sopo dokter teko Irak. Wa utawi dawa obat sing paling mandi sing tandingane gak ono bahan bakune yaiku khubrosat kabeh gak raja-raja ngene ya. Buah rosat al ambiat kang putih. Dimaknane tambingungi. Buah rosat kang putih iku bahan baku obat sing paling mandi jare wong Irak. Wakola rumi ngendiko so dokter Romawi huwa utawi dawa indi muka insya niku almaul har banyu anget wong nek kapan ngombe banyu anget ih sehat mbokom lu puteng iso pemanasan nok juru nih. Wakola sawat sawadi teko kulit hitam mau ngomong wakanalan ono sawadi aklam pinter-pintere pinter-pintere dokter-dokter mau dirujuk mau nandur atibak pinter arah atibak yang paling pointer dokter kulit hitamnya apa bahan baku obat yang paling mandi ikulah ceritanya bagaimana pantas aja kok mencolot tau iya iki durung wakana alam al-ihlij podo baya maknanya gak roh ihlij buah ihlij itu lah yang anu ini kono gak ada cara jono jauh gak ada matanya gak katok al-ihlij di yak visu yak visu al-ma'idah piye ngaji ini matanya gak katok ini yak visu al-ma'idah asal yak visu maknanya buntoni apa makna murote al-ma'idah yak visu ngelempetaken ngono ya mana sih ngelempetaken apa ihlij al-maidah ing usus besar ya
usus besar iso malah gak gede sampai tadi weteng gede no gak. Niku dokter gak podo. Wahada daun wahumur roja yuzikul ma'ida. Wakana alam al-ihlid yuk visul ma'ida. Wis podo ndur mau. Wahada utahi ihlid daun itu dadi penyakit. Gak tepak iku. Wahumur rosat, warosat yuzliku bisa maknane meh padha bae lho. Yuzlikul maidah bisa menceretaken lho ya. Apa hubrosat al-maidah usus. Wa hadza utawi ikilah hubrosat daun penyakit. Wal maul harte banyu panas yurhi bisa al-maidah bisa apa cacare cilik dadi gedhe yo. Ayo yurhi mosok nglembrehaken gak anggone. Melembungaken apa ma'urhar al-ma'idah usus. Ah nek banyu panas dadi ususe melembung. Wa hadza utawi ikilah ma'ul har daun dadi penyakit. Wis dokter papat dadi penyakit kabeh pendapate. Lah sing tepak ya pendapatku. Jari dokter sing teko nggone Afrika iki. Kalu fama indaka kalu gak mari-mari ya iki terus ngucap sapa atibak wae dokter-dokter. Fama moko iku apa indaka? Pendapat sira iku piye? Bantaku obat sing paling mandiku apa? Fakola mongko ngendika. Mongko ngendika sapa? Ayo wis ilang dure kaduan no. Rumi wis mari. Sing teko Afrika asawadi ya. Dokter Afrika sing ngomong, "Oh nek pendapatku adalah utai obat ala dilada akang orang penyakit mau sata neda obat sing wis waras gris gak iso penyakitan maneh wong sing berobat indi munggu ingsun iku ala takku ya tu ojo mangan siro atau ama ing pangan hatta atas tahi saya kepingin siro hi ing ta ojo mangan nalikane gak lesu gak kepingin mangan mosok kok pangani ono boleh mangan ya setengnya lesu kepengen mangan. Kok kepengen iso nimbolo macam-macam obat. Wa antar fa ento ngangkat sira yada ka entangan sira anu songo to am. Wa anta utahe sira tas tahyu kepengen sira hi ing to am. Nek wis warek senajan sek kepengen wis leren. Aja dilarak wis sak utenge melembung aja. Sing penting wetenge wis ana isine. Senajan tak sek seneng tapi ini ono isin ojo diterusno ojo kakean mangan maksudnya begitu. Wah kok angel. Fakolu mau kau ngucap sopo atibak dokter-doktermu sodak tak bener siro. Jadi panganan ini ditoto ojo nganti mangan ini gak lesu lan leren senajan tak sek ono panganan ini wis marek leren ojo diterus sampean lara ai sampean tak langan wis opo mbakas ini bingungi. Gak podo jangan nak jawa lho yuk ganti sitok ya. Fa'in arot alamun ngarep no sopo siro istihdama indah dikno khadam arwahi asamanya pero ruh-ruh kang bongso ini ono malaikat papat iku yang merupakan pemancar ya ada di mana mana malaikat satu itu podo karo radio persada radio sisi ada di mana mana. Ini sampingin datenoh khadam utai ngongkon mulai petugas-petugas gue ini jumlahi walu wal isna rong puluh padahal jumlahi dino setahun dino saulan walu likur ditambah loro istidama arwah sama ini isin harfan apa ini huruf jumlahi walu likur
Ini tata sarap supaya gunakno sapa sira bitobai iha. Lan pira-pira kandungan-kandungane arwah mau. Bil arwahi jasmania ing dalam roh-roh bangsa jasmani. Soale iku rohani lho. Rohani iso uga dilebokno ring jasmani carane yaiku liwat konsentrasi. Padha karo suara gambar radio TV dilebokno ana TV radio malah katok gambare malah krungu suarane. Bab tadi mongko ngawitono sira pitan diri saupi lan bersih pakaian nyuceni pakaianmu wal badan lan awake adus yo pakaiane sing resik nek ape metu ihadam-hadam mau. Wasum poso sira salasane telung dina poso telung dina supaya iso musatno konsentrasi wala tak kula jomangan sira fiha ing dalam salah satu ayam khubzan ing roti aja mangan enak man mame nyoke jero biyen mangan gak olah iwak jero biyen mutih iwak turialat mutih mau segotok ta apa ono fa idza kana nalikane ono ayam robo dina kepapat sing wiritan telung dina poso telung dina musat nokosi telung dina hari keempat. Waida kanal ya umur robek wayu staro tuan dan syarat no pak ayah aku nayen to ono opo ya umur robek ku ya umur ahad dino keempat kudu dino ahad jadi tadi mulai ini kapan yo ya kemis Jumat Sabtu telu terakhir dino ahad pas hari keempat kau dimulai dino kemis nes dino ahad farsud toli alhamd farsud mongko niti-niti ya siro toli alhamel yang muncul bintang hamel ya delok dia nak perbintangannya ikus kudus kudus apal waktu pelan nulis ya siro harfalnya huruf alif nuruh huruf alif dikai jimat raja wamul kalau mulai kate huruf alif jenenge sopo delok huruf alif mulai kate sopo jenenge gelombangnya jenenge sopo fi warokote yang dalam kertas bimiskin kelawan lengo misik wazakfar podo wae lengo wangi karo karone wa mak wiritan telu ka lengo wangi no wae sumarsud mau karikan niti niti ya siro toli asaur muncul bintang sahur di nopo waktu nulis ya siro fi warokote dalam kertas ukhro kang liyo harf alfa yang huruf bak wa muka mulai kate huruf bak sopo kadalika hari kau yang mengkuno fi warokoten tulis nok kertas. Aye fi warokoten. Sumarsud dan nitio sion niti nitio toli al jauza muncul bintang jauza. Waktu nulis sero kadalika hari yang mengkuno fi warokot ditulis nok kertas. Nulis nulis harfajim yang huruf jim. Wamulkan mulai kate huruf jim. Wa kata kau yang mengkuno waktu mau nulis so taf'al agawi ya siro bibagiatil huruf nah sekabiani huruf ilal harfi samin sampai huruf wolu wal isna rong puluh sampai mulai toko alif sampai ya nah itu bintangnya ditoto kulu harfin dan saban-saban huruf siji fitol yang dalam munculnya bintang pas nongko sambung lah iso bintang kan pitu-pitu nang hurufnya wolu likur alal walak ngatasin nuli-nuli jadi aku ke delapan balik ke siji mana aku pitu entek nah hurufnya oleh kur seisek balik wa ita tamat nalikane sempurna al huruf apa huruf ini huruf mari walu ikur sama tulis kabe gejimat al sik hadil wakta da irotan fiyak haitin syarkiyah alsik nempel no siro hadir waroka ikilah kertas kertas ditempel no kertas yang ada tulisannya mau da irotan fiha itin syartiyah nempel no da irotan ini gambar bunderan tiga i bunder mumet
fiha itin ing dalam tembok syarqiyah kang ana wetan. Delek tembok pinggir wetan. Ditemplekno, nulis. Wabda lan ngawitana sira bi khidmati harfil alif kan khadame huruf alif sapa didelok tulisno. Bi antata kalam kelanian to ngomong sapa sira. Alahi ing atase apa harful alif wa anta halil taisiro iku sahisun mandeng ya bibasa kena peningan semua pak diwat pandeng no ilahi marang huruf alif diwasi sama tulisi diwacana asma bil asma klan asmo asmo almadhkuro kang den terang no ping piro diwaca asmae arba'in apa yang 40 ambalan pas mek mandeng huruf alif iku cara ngisi jimat wa anta taisirat tubkhiru ngobong dupa sira diobongi dupa nek bingung ya teng menyan menyan arab ya bi ful-ful kelawan merica wa warakati asandra sirumpian godong delimo ne. Mana-mana delimo. Ono semane satu godong doro. Saman gak roh ite doro godongnya mbah no Arab wakeh. Ono kene gak ono. Biar no pasar keranji kono. Tapi no Arab wakeh cak cukulan no padang pasir ite delimo. Apa ite doro. Doro ku ciri-ciri. Ono kebian zaman saya sekolah keranji ku ino ngisore. Kenapa kono mergono Arab akeh wite kene aku wite sawu ngene yo. Waraka di sawu ngono ya. Wa akibat kulli ma ra'a sausi saben-saben saambalan minal asma sangga asma talkur nyebut sira malakal alif malaikate alif mau sapa jenenge. Wa idmarahu lan lan apa sok ta idmar ngasih simpen gak enak dungo-dungo ini namanya malakal alif idmar dungo yang disimpen namanya idmar arfi bak marih huruf bak pindah yang huruf bak bingung aja kalau diwocok baik gak ngerti sama marih huruf bak waf'alan agawi sopo siro wis kandalika halikoya mengkono-mengkono dur mau wis harfil alif ngono aja gak bingungi harfil alif wa anaka kejopo sakliyane sira tabkhur ngobong dupa sira dupane sing diobong gak padha bi kafurin kafur iki cara jawane kafur kafur baru sing diobong ampune wa khoshin buah khos-khos arane menyan kabeh no tuku nak gune Surabaya nakai, nak gune ngarpe Masjid Sunan Ampel. Watal kurang zikiro siro, nyebuto siro, nyebuto isma malakil lair yang jenenge malaikat dalu. Hei keliru malakil yak, malaikat yak. Wa idmari lan simpenane malakil yak. Tunggu simpenane maksudnya tunggu kanggo merintah no. Sumantake ila harfil jim marang huruf jim wakmal kama amil takoyo oleh ngeratekno siro ila anal buhur kejopo saat itu kang den obong pedupane kang diobong asute lahu yuk di buhur sumbulun utawi sumbulun sing manane kene nganut biar gini gak ono ya cecukulan sumbul nama sumbul gak ono coro coro kita cecukulan sumbul itu buah wawarok zaitun buah zaitun nang godong zaitun nak kuno tanduran zaitun ngarep undi urip tak kaya ya ngomek bibite godong zaitun suman takir banjur pindah wasiro ilah harfidal maring huruf dal
Wak malam rak tekno sudah kata yang kau emang kono harfu telwes di padat sampai kau yang dhuwur mau lah. Aidon halimane. Illa illa bukan illa jago illa niku. Illa tidak rubah. Anna buhoro kejauh sabah kang den obong huruf dal nih petupan sing diobong huruf dal iku zahrun banafsat iki gak ana maneh iki zahru banafsat wis dimaknani ngono wae buah banafsat zahru banafsat wa bazru handaya wiji handaya ana sae wae handaya kok cari cengkeh gak ana wiji handaya ngono wae sumantakir bar pindah sira ilang harfil ha maring huruf ha wakmal meraktekno sira kama amirta kaya oleh meraktekno sira bi harfil lam ana ing huruf alif tiru ana huruf alif mau suma ilang harfil wawi banjur maring huruf wawu wakmal padha kabeh kama amerika bi harfil ba kelan huruf ba sampai hilal za sampai huruf za wakmal ka amalika bi harfi jim kaya huruf jim wis gak usah dimaknani suma ila harfi sa banyuari huruf ha wakmal ka amalika bi harfi dal kaya huruf dal mau wakata kaya mukono sak terus wis terus no dewi bikuli arbaati harfin kelawan sekabe papat piro piro huruf ila tamami samaniah wal isi sampai sempurna huruf yaitu walu likur fatadkur moko ndungano sira ngzikir maksude iku dikuli harfin saben-saben sak huruf mulkawe e malaikate huruf sampean apal pelan-pelan jenenge malaikat siji huruf siji malaikate wa idmari lan donga simpenane huruf kaben huruf ana donga simpenane kaantaku lah kau yang tahu ngucap sopo siro contohnya ayuhal malaku ya iling-iling malaikat nih coro kono coro kene aku njaluk penggayaan malaikat amzid ruhaniah takkan nyampuro siro yang ruhaniah siro getaran-getaran siro sama campur gelombang siro sama campur bitopi ati kalan watek ingsun watobi ati atas lan wateke to kandungan iki lah huruf ya atas sarof supaya gunakno sapa ingsun supaya gunakno ingsun ngopo gak katok tulisane gunakno ingsun bil arwah bisirih ta ya oh yo bisirih ya iya tepat lah rahasiane huruf fil arwah yang dalam piro-piro ruh al jasmane kang bongso jisim wa idha tamat gak katok belas ya wis leren wa idha tamat matane gak katok dah wabillahi taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.